kriyange nyong balire kamendeng siji pitu lan wolu papat lima iku dina merdekane bangsa kita. Dah kayak anak-anak lanang tandinge anak lanang ngumpet baik itu ini di la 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 sar siji lemah nikah nangis kenang apa nangis kriyange nyong balire kamendeng siji pitu wulan wolu papat lima iku dina merdekane bangsa kita. Warupun tratandurane wong astina meneng soten atine bularak baleran wis sekali gedung acara banyu milih mung sawiji kang dadi telenging ati. Merdekane bangsa kita siji-siji lima mereka nangis kenang apa ala nangis griyang inyong balik jerik rika menang saya laos lo teot kodong arawe-rawe wong seneng ngenteni simpe dong kele-kelang dening abung alang-alang eman-eman pangling wong di sini gunung di sana gunung tengah pohon nari hatiku bingung keling walulu gandut kaca gambar wayang para kudara ora bisa mabuk ayo sedulur pada sembayang doa lulu turi rawa siji pitu wulan wolu papat lima iku marade
Indonesia laiku merdekane Geja Indonesia tekewer Taya Lodongan nengi Cina kengan Beriman mana sotene Lara baleran Canora kunong Sakulana Penjara patoman Menang sotene Hatine pun lara baleran Sangkri urung-urung Gadinet kalong golone Mereman long-along Adang tangane Kasore janor Kasore wong barang Gawe Dempe-dempe Daman nganteni simpe Kacak-kacik banyu seseworon Orang ngerti harapan autan Lagi becing aku setulur Orang ngerti dowe katresnan Diturutan barang wulangan utama Meneman mung sawiji kang dadi talange ati cengkir gedhe banget tibane miring Meneman wis kesanding ditinggal kuweti maning Murah-murah wong ada menarang kesanding Cangkrek rong-rong kedinet kalong golone Jalangan beras bubune keto baratas Meneman aja bongkas nang mertua lawas semut putih merambat neng tumpal tapi alang asi padone wong ngarahule pentil nangka debabaliku iku jenenge bengok warna kecepir biru kembange klasa janur rasane wong barang gawe dempe wong seneng nganten simpe ala bonang renteng gambang ngarang kinantetan as iya sarondine dua lolo Senur gunung sakolana penjara patoman Meneman mung sawiji dadi talange ati Aturaken sugeng rawuh Pak Lurah Pekikiran kali Ibu
Dere rambut ore rambut panjang pakai sisiran jangan suka tidur sore celana tukar pikiran bisa cekik wong lanang apot sagane mereman bangling wonge bangling suarane beras tugune katobar atas aja bongkas nang mertu lawas kayu cepone wadah pengaron meses kali kedua jeruk banyu milih panas hati Timaru tunggalan sabumi katingarene bagus bunti kriane arene rambut diori rambut panjang pakai sisiran jangan suka tidur sore jalan-jalan tukar pikiran jalur gunung sekolah banjar Batoman meneman menang sontene hati ini baleran kira-kira anak kelutung buka pendiana presone senang-senang entang entong turun mesti di bojone Gunung mana yang paling tinggi? Yang paling tinggi gunung-gunung Merapi. gunung Merapi Dukun mana yang paling mandi yuk? Yang paling mandi hati-hati sendiri. Kok liren apa yuk? Liren mau Liren. disit nyong ana belingan. belingan Pangrama kepriwe Sati. oh Iya. kepriwe belingan Liren diana setengah jam. oh Iya. setengah jam Setengah jam apa ya? Balik disit. balik Jot disit bako. beres disit Iya, paling meneh itu. Kita pedot maning gendang kaki yono kaki kiye kok senane pedotan. Iya, anggere pedotan nikmat kaya Kang Yono. Iya. Tolek ala tolek sinde ade lumut. Ono. Lade labain. Anak putri ngonggai nenten koning iku anget dadi jeneng biyung aduh biyung kula boten mudhun senajan ayo ning sisane si yo kakang tarik yo Ibu, ala ibu, kula boten mudhun senajan ayu ning sesane yo kakang. Aduh ande lumut
saking wangawung nendra rotaruna wandaking wangawung nendra kaya ngapa sing dadi lara asmara muji kula sadaya mangke raharja biyung aduh biyung kula boten purun senajan ayu ning sisane siyoyo kakang aduh dole ande lomot tamorono yer sate lobae ana putri sing oke-oke Klanting abang eko kang oloro bale Aduh piyu kula boten purun senajan ayu siyuyu kang biyung aduh biyung sing oke-oke Kleting kuning eko kang dadi asmane aduh piyu kula boten purun senajan ayu desane siyoyo kakang aduh duwe ati lumut taburono yer sadelo bae ana putri sing oke-oke Klantinge pira eko kang dadi asmane biyung aduh biyung kula boten mudhun ngaturaken sugeng rawuh panglurah kalih ibu ning sisane siyoyo kakang dole dawuh Bu Kaisar ande lumut tamorono iya yer sadelo bae Josh ana putri kalolo sing oke-oke Klanting pira eko kang dadi asmane la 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 kula boten purun senajan ayu desane siyoyo kakang dole ande lumut tawarana yer sadelo bae anak putri sing oke-oke Klanting abang eko kang oloro bale biyung aduh biyung kula boten mudhun senajan ayu ning sisane yo kakang menur tumpang melati mekar leleran
Gus kasih tekane toleh ande lumut temuruna geresaden anak putri munggah-munggahe putri kenting kuning iku kang dadi jenenge piyung aduh piyung kula boten mutun najan ayu ning asisane si yuyu terato dawa watake mangone selulang ciut godhonge sarudinge wong lanang megat bojone tarik yo maring bersama setia budaya tarik mangasih rembang ngomandang kae jerek ajeng lale akeh koyo sing bapak jenderal Sudirman jenderale wong sanuswantara popoting yo samaraga abot negara
Ya budaya kamu lungguh tarik. Pengendangnya sapa yo pengendangnya Mas Yono nanti papan tunungnya kerupuk pemulung sampai banyolan samar